Niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim, yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara wassabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum napa ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga. Kamane la khaufun alaihim walahum napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam, masuk napa? Surga. Kulo niku nganti mati nggih, kulo niku akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiyang sinten mawon, cek tiyang Palestina, cek Libanon, cek tiyang Mekah, Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi, wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat walladzina hadu itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah, yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat boten? Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran, iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mohon, berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musola, zaman ning masjid, wah, ngger kiai, ngger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ora tau bantah Pangeran, ora tau nyulayani Pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dia ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gawe gampangno. Pokoknya jenenge malaikat ra tau bantah, ra tau mikir. Pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wau malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih bolak-balik. Lah, kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang pirang-pirang. Nah, Israel itu jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik ya Bani Israila, terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik, sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman, siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah, anak Israel negara yang datang kemudian terus buat analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunia. Mergo ayate la tufsiduna fil ardi ya nak tepane ku elek. Lah, nak tepane ayat ya Bani Israel sak terusnya wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Ini ku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. يا بني إسرائيل أي أولاد يعقوب. Dan itu untuk mengkhitobi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara. Nah, isen tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih. Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kula tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing dalam Quran. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. Itu karena marga. Nah, sama tangklet. Lah, nak والنصارى, Gus. والنصارى di ayat itu artinya Nasoro sangka kata نصران Isa. Wong Arab ku nak darani nulung Nasoro. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare Nasoro. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut Nasoro. Lah, nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah, Nasoro sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasoro sing ora trinitas. Nasoro sing mboten Kristen Katolik Protestan sakniki mboten, Nasoro sing mboten apa? Trinitas. Nasoro sing nate nulung Nabi. Lah, iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Tapi ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu, Muhammad, yaitu orang-orang الذين قالوا إنا نصارى, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia kesoro yang nulungi Isa. Lah, nak Nasrani sing Trinitas iku Nasoro sing disebut لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Kowe ngeluh to ora? Ya ngeluh. Tapi apa ngeluh timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngeluh kan sebenarnya orang nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula berkali-kali ditanya sama Kiai Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. إن الذين آمنوا والذين. Lah, cara jenengan sepundi? Lah, kula hafal Quran takok jenengan. Ini maksudnya ku piye? Lah, itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata نصر, Nasir, Nasara. Lha, iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ini ku أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Nah, kalau sampean tanya, penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan, disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran itu turun بلسان عربي مبين. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem, biasa, ora kudu kafir ora Islam, mboten. Tiang petani, كفر يكفر كفرا maknane nutupi nggih. Tiang barang nak ditutupi iku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap كافر النعمة, كفران النعمة. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir, kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebut ini sing مثل الحياة الدنيا niku كزرع إنما الحياة الدنيا وتفاخر وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل زرع أعجب الكفار نباته nggih، كمثل زرع أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Contone donya iku koyok tanduran sing أعجب الكفار, sing gawokno petani. Jadi kafir itu mriki mboten kok tiyang kafir non muslim, wong karuan ayat أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون. Hutomah. Nah, ini kulo cerita, ini penting sekali. Mau sampean ngandel kulo, nak kepen taqarrub Pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Misalnya Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus podo Gus. Nah, takok Gus alim, takok Gus bodho ya podo isine, dadi takok ini. Kulo sering diskusi mbek Gus podo alimannya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kulo lagi biasa maca Bukhari setengah apal malah, dadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, Mukot, ini penting sekali. "Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana?" Ya tak takoki. Kalau dia orang alim, podo wong alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Ya. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam tuh seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Enggak nantang kula aja sakniki, jeng ben teng ora pasar bener di. Mulane nantang menisan ngarepe Pangeran. Dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia itu salah jujur jare tim tertentu, tapi nak cara Pangeran mesti napa jujur. Kalau beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Tidak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat, Nabi Sulaiman bilang apa? هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Iki nikmate Pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku أأشكر iso wae aku syukur, أم أكفر utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam, mboten, syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, لئن شكرتم لأزيدنكم. Musuhe napa? ولئن كفرتم. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten, jawab mawon ben sampean ora kena sindrom nyebut kafir. Mboten, kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab. Niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم. Dawuh Nabi Sulaiman ليبلوني أأشكر أم أكفر. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling gak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau لئن شكرتم ora hafal banggone. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati gak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di haji wada itu terkenal sekali. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis لا ترجعوا بعدي كفارا napa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiyang nak bar dosa, oh disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng dia nanti dibantah. Nabi cek Sugeng nanti dibantah be sahabat. "Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. لماذا يا رسول الله?" Dibantah, ditanya. "Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa?" Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo, ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi sik sugeng. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim فقالت امرأة جزلة. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. "Dosa kita apa ya Rasulullah?" Nabi malah ngendikane rontok dramatis. لما رأيتكن من ناقصات عقل ودين. Mergo akalem ya ora sempurna, agama ora sempurna. Jare dawuhe wong wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan beto-beto kurangi kula napa ya? Ya Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong soleh, nak poso ora poso terus. Nak salat, salat terus. Nak wong wedok kepengin salat ya nak haid ora iso salat. Poso kepengin poso ya nak haid ora poso. Akhirnya wong wedok-wedok sadar. Dia wong kepengin apik poso nak kadung haid ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Nah, nak salat. Nah, nak khatam 15 dino berarti saulan nak gak salat. Separuh kan? Keyakinane wong kene nak wong wedok qodho salat haid diqodho itu ora? Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya nak poso nabi itu diqodhoi kan lumayan, paham ya? Nak sholat. Berarti misalnya poinnya wong lanang sholat sawulan penuh, wong wedok separuh nak haide 15 dino, lah nak haide 6 dino, ya 6 dino kan? Nah, elek paling nemen jare Nabi, ويكفرن العشير، ويكفرن. Kowe tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, أيكفرن بالله يا رسول الله, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. يكفرن العشير. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene, Cung, إن أحسنت إليها الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك حسنا قط. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ono apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun, tinggal wayoh ora تقبل الله منا. Iku wayoh barang halal ya تقبل الله, apa meneh selingkuh, tambah تقبل الله. Tapi kadang wedok lucu loh. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayoh. Makanya saya sering dibantah orang kota. Teorinya kiai itu salah, Bapak. Kalau di kota selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayoh. Karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku kiai malah mbok eling ngono. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi, kan musiman. Ya paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayoh kan permanen, itu bahaya. Padahal cara kiai kan bahaya selingkuh timbang wayoh. Wong cara kiai wayoh sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo? Menakutkan. Ya jare ana kelompok nak sing lanang wayoh dikai hadiah kuwi mau ibu-ibu tetep dikeranyam dan ceritane. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Ya tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir yang ngendikan أأشكر أم أكفر, atau yang paling populer ini لئن شكرتم لأزيدنكم. Bandingane ولئن كفرتم. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya لئن كفرتم be ولئن آمنتم, tapi لئن شكرتم be ولئن كفرتم. Lah, niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir خروج عن الملة, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Jadi الكفر الأعظم, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul باب كفر دون كفر. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya باب كفر دون كفر. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo? Syukur. Ya kafir maknanya tidak nopo? Syukur. Misalnya Nabi pernah ngendikan اثنتان في الناس هما كفر. Dua dosa ini kalau kamu melakukan, kamu menjadi kafir. الطعن في النسب والنياحة على الميت. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, والنياحة على الميت, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak dunia kafir kabeh, angger sing lanang mati bengok-bengok, ana pacare mati bengok-bengok, ora kafir kabeh. Jadi paham ya? Lah, ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang Trinitas. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah, iku sing dimaksud ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Mulane sampean saya kira janggal ya, zaman sampean cilik nang ngaji ya diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rohib Buhaira. Rohib ku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir Trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara Trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datanya otentik. Meskipun kowe bingung, aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten tujuane wong alim jadi mulang sing ora roh kan. Lah nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah, iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimpulane padha kok, Gus. Ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wah, wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dia ini mau gelem ngaji mbek aku tok. Kulo nu krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan, liyane ku padha. Ngongkon apik ninggal elek. Mare nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lah, iku sing mari aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh. Perkara dia bingung ngadepi ngaji ku bingung deh. Ora ngongkon apik ra ninggal elek, tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung deh. Dia kan Nasrani mesti elek. Bareng ini muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacakno ayat akhir juz 6 kan jelas ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا. الذين قالوا إنا نصارى. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing Trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad? Ora iso. Jadi Kanjeng Nabi cilik 12 tahun itu ditulung pendeta Buhaira. Anyaran dadi nabi sing ngakoni ya Waraqah bin Naufal, padahal dia penginjil. Kenapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek Raja Nasrani, ini ku Raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak Trinitas. Lah, ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiah, wong wedok kitabiah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah, Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah, kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung kuwi angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Kadung bulet. Ya, akhirnya dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki, ngaji bar mulai, ngaji bar mulai, sesuk mlebu swarga dhewe, paham ya. Warga ah, mulang mesti bener, nak ndonga ora mesti. Lha, ndonga misalnya salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul, teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok sok wali, mbok anyaran dadi wali, pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimbol, "Lha nggih Gusti. Kula niku sedina mok butuh mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo? Butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja." Walhasil dene suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Sesuai protes, "Gusti, kenapa jadinya di LP, Gusti?" Terus sampai Allah dijawab ya ning, "Bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja?" Wah, akhirnya nangis getun deh. Maksudnya, dia ini ora terpikirkan, nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia ini nerangno Pengeran, salah nerangno detail. Esa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP ini. Kuapa deh, akhirnya donga niku napa? Apa? Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga, pokoke nek wis mulang ora usah ndonga, biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Boten bersama bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah ya, lintas agama ya mau. Mau keliru bahasa meneh. Donga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah, saiki doa bersama maknane antar apa? Agama. Wah, lah itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya di doa bersama itu ya kayak Mustafa tuh ngomong rugen, ayo kelompok miskin aku ndonga bareng-bareng. Biasanya podo melarate disembadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Podo melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusu nyembadani, mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang donga, iku isek panik, iku mandi. Paham ya? Nak melarat wis suwi ra mandi, mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. أمن يجيب المضطر, dadi sing panik sing isek napa? Panik. Lah, melarat saiki wis terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wes dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah إن شاء أجابهم وإلا فلا. وإن شاء ردهم. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini, yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar Pangeran. Jadi ra ono syarat ditompo ora, mesti diganjar Pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. وإنما بعثت معلما. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini تحدث بالنعمة. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. "Gus, jenengan wong alim, mbok ndongane multazam, kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi." Namun Gus ngaji, akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah, rame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing awar TKI sing buron-buron wae do ndelik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron ndelik njuk donga ben selamat, ora ngaji mandi ya awar wong buron-buron ning dhuwur itu. Kenapa saya mengatakan mulang mesti apik? Karena zaman Nabi Ibrahim sugeng ndongakno pengganti beliau adalah ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? يتلو عليهم آياتك, yang membacakan ayat-ayat Engkau. ويعلمهم, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim, diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang, eling-eling. Lho, ini disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen, biasa mawon. Paham ya? Sifat permanennya Rasulullah niku رسولا يتلو عليهم آياتك, sing membaca عليهم. عليهم itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم. هم itu objek, ada yang diajari. Nah, ini kalau ngaji Jalalain nggih ngaji mawon. Badhe niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab لا إله إلا الله. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune pusing. Yo kok ana murid goblok sing pinter. Jadi dekne alfiyah yo ora iso, Taqrib yo ora iso. Tiap ana soal dijawab لا إله إلا الله. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Diceluk, alasan apa nulis لا إله إلا الله? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terus mau alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalahno لا إله. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah Medina. Karena Quran turun di Mekah Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Walau awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang nation yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa من أولاد sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 napa surat Maryam nggih. Niku lho. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis, tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan yang jelas disebut, oh, itu orang-orang baik, إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Niku orang-orang sing أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Bulet ra? Ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ana. Sing bulet ilmune sampean maca ning koran, buku maknani Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku ya ora roh, mau artinya kan kiai kan ra mesti ngalim tuh. Tapi aku kudu mbok hormati wong soleh, tapi nak terus fatwa ngoten kan ngeri tuh, mosok fatwa dalil liberal bahwa agama sama di depan Tuhan innalladzina amanu walladzina hadu wan nasoro. Waduh, ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, "Pak Baha, sampean kan orang hafal Quran. Kenapa ndak tahu ayat itu?" Orang kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora apal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok, musibah tenan, wis payah tenan. Dia itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok tidak tahu ayat itu, bahwa di Quran pernah ada tiga agama disejajarkan? Ya kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tanglet tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok pancen bahaya tenan. Kula nanti tanglet tiyang ngeten. Wah, aneh tenan takokane. Yo wonge seneng kula, tapi wong awam musibah tenan kula jek eling. Mungkin kula jenengan Agus Warga eling terus pertanyaan niku, eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus, tanglet napa? Musaddiq lho tau ngaku nabi. Musaddiq sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere kok lho. Dekne janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis stop, Gus, nang mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia, wong ngaku nabi berarti mondok apa? Suwi banget, sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Waduh. Kan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye mau takokan? Akhirnya tak jawab, lho malah atau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dia kaget, lho kok saged? Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, jadi ra bakal dadi nabi. Jadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah yo repot kan. Wah, musibah tenan. Pancen wis musibah. Ya tunggale niku nggih. Kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, "Gus, kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai ya macam-macam to, Mus. Sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga?" Jadi Gus Dur jawab, "Mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat." Sing takok kaget. "Loh, kok gitu, Gus?" "Lah, yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya." Kalau tak eleng-eleng zaman yang pondok, kulo sering dikonco nakal. Oh, senengane cangkruk perapatan ndelok wong wedok ayu. "Ah lah, Gus, diwudoni ilang." Jadi wis siap. Dekne nganti saiki wis tuwek, yo cek fasek kae. Alasane nggo setipe. "Ah lah, Gus, diwudoni apa? Ilang." Jadi dekne ngerti nek dosa delok ringan, dekne ngerti. Wah, repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sodakohi hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sewani melanggar hukum wong awam mau pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah, sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam? Mboten, jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukumnya. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat itu ora wajib. Angger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sak nisab. Ora sak napa? Sak nisab. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu Pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya mlebu neraka dilebokno tong.